Ki bar ndandakno ganco lur. Lho. Urung genep 2 dina kok ngene neh lho. Ki sing salah sapa monggo. Lho. Apa aku sing groboh? Lho. Apa piye ceritane lho? Wis nerancang neh. Nah sak dandakan ini 30 to lur. Nek loro gak swidak. Terus niki tak dandakno neh to ora. Nek ora iki ya saya ora penak. Ora tedas. Gedebel. Sing sitoke ya iya lho. Nek piye jajal. Kok guwing ngene. Nek wae wong-wong ngono ki kok ora tak gawe. Tak buat bacok-bacokno ngamuk ya kok ora gripes. Lho, kok gripes kabeh iki. Piye ceritane ngono? Lagi untu ngono nek goang iki ya mangan iki nyisil kabeh. Wis sak gladhuke kono. Sok mbenek mati dhewe. Mangan sik. Ilat desa. Dipakani buah pir ki ya iso kecuten. Aneh ya. Iso lidasen barang kecuten. Ilat desa. Ngene iki cara petuk terme. Terus petuk juwet. Petuk kembang telekan. Rebutan. Enak jare petuk keres. Buah pir. Bareng tak cokot kene kok rasane awakku meriang. Jam nek ilat desa ya jam tenan.